Tidak, Pak Joy kesempatan ini. Apa le? Tapi bila ada welut tak sing tak buka. Welut. Nggih, Welut sawah kuwi. nggih, Oke, ayo melu aku lewat kono. nggih. Lah iki leng welut ngene iki, le, ngene iki. Iki leng welut iki. Nggih, Nah ana welute. nggih. Nah iki. Kecekel iki, kecekel. Nggih. Kecekel saya. Ah, sido buka kowe. Kowe sido buka kowe. Bos. Lumayan iki. Ya, wadai. Sing kene iki akeh welute kene iki. Nah, iki ana meneh iki. Iki ana meneh. Wah, entuk nek lho. Ah, welut iki, Bos. Kowe buka kowe. Nggih. Buka. Ya. Wadai.